Alhamdulillah wonten enjang punika kita saged pepanggihan saged silaturahim. Mboten wonten rangkane asline. Namung kula niku pengin panjenengan kangen kula niku. Kula niku pun kaitung-itung pun mes tahun atau mungkin lebih mboten panggih panjenengan sedaya. Nelongso kula. Jenengan ngendangi kula gak saged, kula ngendangi jenengan gak oleh. Padha. Akan adanya situasi ini memang Masya Allah. Mugi-mugi enggal teratasi, mugi-mugi enggal padang. Panjenengan saged pepanggihan malih kalian masyayikh, panjenengan saged sowan malih kalian masyayikh. Sebetulnya saya tadi agak kecewa ketika jenengan ndawuhaken atau MC tadi mengatakan kula niku pengasuh pondok Al-Falah terus badil masyayikh dan lain sebagainya niku mengecewakan ya. Artinya ketok sampeyan niku wis kesuwen gak suwanang ploso sampeyan. Tidak ada yang paling membuat kita itu segagah ini, tidak ada yang membuat saya ini sebangga ini karena atau kecuali karena kami ini ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala saged berkhidmah kepada beliau-beliau itu. Apapun awake dhewe kabeh tau ngaji. Hikam kita mengatakan lisadatun min izzihim aqdamuhum fawqal jibah illam akun minhum falihubbihim fali fi hubbihim aizzun wajah. Kebanggaan kita yang paling penting untuk kita sadari itu adalah kita ini berkesempatan untuk berkhidmah kepada beliau. Kita ini memiliki kesempatan untuk berkhidmah kepada para masyayikh kita, dan itu adalah sebuah hadiah dari Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa. Supaya hadiahnya manten anyar iku entuk bojo ngono, Anake Pak sapa jenenge Mbah Sudi moro-moro entuk bojo. Kula kaget Pak Sudi mantun niku. Nggih. Jujur kula niku kados dereng patek siap krungu Zuhdi mantu. Restu nggih. Maka dawuh Sayyidina Umar niku mastafadul mukmin ba'da taqwallah subhanahu wa ta'ala min zaujatin shalihah. Tidak ada hadiah dari Allah Subhanahu wa taala setelah keimanan yang Allah berikan kepada kita kecuali entuk bojo sing apik. Min zaujatin shalihah. Bahkan Nabi niku nganceri zaujatin shalihah niku atau mengindikasikan zaujah shalihah itu simpel sekali sebetulnya. In amaroha niku atau adhu wa in nadhara ilaiha saratu. Diarani wa mar'ah sing sholihah, istri yang baik, istri sing jaminan aman, jaminan surga. Niku simpel banget Kanjeng Nabi. Niku namung digambarne nalika dikongkon niku nurut, nalika dikongkon nurut, nalika disawang nyeneng. Simpel banget. Wa in aksama ilaiha abaratuhu dan lain sebagainya. Ketika yang laki-laki ini punya cita-cita yang luar biasa, punya harapan yang luar biasa, mendapat dukungan yang baik dari istrinya. Wa in ghaba anha hafidhathu ala hafidhathu fi nafsiha wa malihi. Hafidhathu fi nafsiha wa malihi. Dan ketika kebetulan yang laki-laki ini harus keluar, harus pergi, harus kemana kerja atau bagaimana, dia mampu menjaga dirinya dengan baik dan mampu menjaga rumah dengan baik. Namun ngoten-ngoten niku tok zaujah sholihah. Tapi ngedawuhi Mbah Yai Fuad, zaujah sholihah niku kal al mar'ah sholihah kal hurabil a'sam. Mar'ah sholihah kal hurabil a'sam. Walaupun sesimpel ini tidak mudah. Tidak mudah. Makanya Kanjeng Nabi sepele. Pokok anggere ana wong wedok mati, wa zaujuha anha radin dakhalal jannah. Dakhalatil jannah. Sepele banget. Pokok ana wong wedok kok mati. Sing lanang iku ridho, sing lanang iku padang, mesti mlebu surga. Mesti mlebu surga. Artinya tidak omong kosong ketika surga nunut. Neraka katut itu enggak omong kosong. Tidak omong kosong. Dan dadi wong lanang rabi ngeri lho. Tadi didhawuhaken kalian Gus Yazid, alhamdulillah kula niki ada guru yang mampu gampangane omong menjadi awar-awar, menjadi rem bagi saya untuk melakukan beberapa hal, untuk melakukan beberapa tindakan-tindakan yang punya potensi guru-guru saya ini nanti akan kecewa dengan saya. Lho niku apa nek kamu dadi wong lanang mulai duwe tanggung jawab, mulai duwe bojo itu semakin ngeri lagi. Mergo dawuh Kanjeng Nabi niku saya ati ala ummati zamanun yakunu halakul rajul ala aidi zaujatihi wa walidayhi wa auladihi. Akan ada masa di mana umat saya itu rusak wong lanang di tangan istrinya, di tangan keluarganya, di tangan orang tuanya, di tangan anak-anaknya. Yu'ayyirunahu bil fakri. Faktornya apa faktornya? Faktornya awakmu gak patek duwe duit, ora patek cukup secara ekonomi, awakmu nyambut gawe ora patek tenanan. Mergo penanggung jawab tenanan lho, penting. Dewi Hasan Basri ku min amalil abdal niku
kasbul halal wan nafaqah alal iyal. Dewi Hasan Basri. Termasuk acara atau agenda nih wali badil itu adalah kasbul halal. Nyambut gawe, cuma anggap wis dadi wali gak nyambut gawe dul. Makanya aku mau ngaji kan. Aku mau kan ngomong nang di teng Somolangu. Aku mau kan di strip neng saka Lumolangu kono. PH aku padahal wis poso. Aku wis duwe cita-cita pensiun dadi kiai. Paham, Pak? Lah artine iki aku pensiun dadi tukang pidato, Mas ngono. Pensiun kula niku pun alhamdulillah barokah corona sing paling gak syukuri iku. Lho tenan. Barokah corona sing paling gak syukuri iku aku iso gawe alasan ning wong-wong sing nyeluk aku. Sopo wae biudrin sing syar'iyin. Mohon maaf, pemerintah melarang kita untuk kumpul-kumpul. Saya ndak bisa. Nggih, saestu kula niku pun terus berharap untuk tidak ada acara-acara semacam itu. Tapi kula akhirnya terpaksa. Kula matur ten mriku niku bahwasannya ada beberapa hal yang harus kita lakukan. Menapa malih dalam situasi-situasi semacam ini, dalam situasi-situasi sepetang ini. Ini kan petang banget nih. Niki mulai dari sisi pendidikan, ekonomi, sembarang kalir. Niki kacau. Lah, niki balik malih dengan babakan permantenan niku wau. Awakmu kudu benar-benar tegak, benar-benar aja sampai dadi santri, dadi kiai banjur rapate iso nyambut gawe. Bahaya tenan. Bahaya tenan. Apa meneh situasi ning ngene iki. Iku mau lho bahayane. Yo ayyunahu bil fakir. Nek sampai bojomu, bapakmu, maratuamu mulai ngentai awakmu mergo awakmu iki santri kok melarat. Santri gak patek duwe-duwe. Artinya santri yang tidak mandiri, maksudnya begitu loh. Bukan kok berarti nggih. Fayukallifunahu bima la yalik. Kamu akan dipaksa untuk melakukan hal-hal yang tidak laik, tidak apa ya? Tidak sepantasnya. Tidak sepantasnya kamu lakukan sebagai seorang santri. Tidak sepantasnya kamu lakukan sebagai seorang santri. Fayadkhulunal madakhil alladzi fihi dhahaba dinuhu fayahlik. Kamu terpaksa akhirnya melakukan tindakan-tindakan coba bahasa negosiasi mau sampai toko korupsi dan lain sebagainya yang kamu akan kehilangan kesantrianmu nang kono itu bahaya. Rabi cuma anggap enteng-entengan, rabi itu bahaya. Walaupun kita sama-sama tahu la yatimun nusukun nasik hatta yatazawwad. Tidak akan pernah orang itu bisa khusuk tenan sampai dia rabi. Apa meneh hati-hati amatir utek-utek koclok kaya awake dhewe gak iso. Gak iso. Gak iso, Pak. Sekelas Junaid al-Baghdadi ini ndawuh ne ahtaju ilal jima' kama ahtaju ilal quds. Nggih. Seorang Ibnu Akil mengatakan, aku ini ngarang utekku buntu, langsung gak celuk bojoku. Aku nek wis beres sampe bojoku, ngarang lancar maneh, paham ya? Apa meneh sekelas kowe, paham ya? Awakmu nyapa makane gampang kurun. Kok bojomu gak patek tunduk mbak bapak Angger mau cedeki ngalih. Ya salahmu dhewe, nasibmu dhewe, gak apa-apa. Tenang ae. Sepenting tenang. Penting pikiran tenang. Ya padahal ada yang ngadepi corona. Mbah kok ngadepi corona nih. Kula niku duwe catatan. Kak, cateti kali kula. Idza ma ra'aitallaha fil kulli fa'ila. Ra'aita jami'al kainati milaha. Niki kula cethuki tulisan niki tengan, Pak. Jadi suatu ketika kula niki ngendangi Mbak Yu kula, putrane Mbah Yaitin teng Solo 3 kan gerah. Gerah rati serius. Nggih, Pak Sumyani, kawane Pak Sumyani, gerah serius. Kula akhire mriku nelongso kula ningali kondisi. Mbasan kula lungguh teng ngandhape ngeten iki kan, beliaunya di kasur ngenten kula lungguh teng ngandhape. Ana tulisan ana syairan kuwi. Langsung meneng kula. Idza ma ra'aitallaha fil kulli fa'ila. Nalika awakmu ya sadar bahwasanya apapun yang terjadi, apapun yang kita alami semuanya acaranya Allah Subhanahu wa taala, maka kamu akan menemukan betapapun ini semua akan berakhir dengan manis. Kamu akan punya husnudzon yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek kowe sadar nek kita tanane pangeran, awakmu mesti tidak kehilangan rasa husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek diwalek ya padha wae. Nalika awakmu iki mulai gak patek sadar nek kabeh takdir Allah Subhanahu wa taala, kamu melihat hal baik pun akan menjadi buruk. Makanya termasuk nuwun sewu nggih. Termasuk kula niku wong sing paling susah nalika Gus Yazid niki mboten saged nerusaken khidmah teng Kabupaten Kebumen niki. Lho jujur niki kula ngomong apa ini. Saya termasuk orang yang paling kecewa itu, yang paling nelongso. Kenapa? Teman kita tidak bisa terus berjuang di sini. Tapi kula akhirnya sadar.
Saya yakin bahwasanya Gus Yazid punya lahan sendiri untuk terus berkhidmah. Gus Yazid harus mampu menjadi barometer bagi kita semua bahwasanya berjuang itu gak kudu ning ngarep. Ojo sampai awakmu iki dadi kiai anyaran, amatiran, awakmu anggenemu istiqomah jamaah nalika kamu mek dadi imam. Jangan kemudian kamu ini bersosial, berbagi baik dengan orang lain ketika hanya kamu itu berada di depan. Awakmu kudu cara dadi imam kudu mutok, cara dadi makmum kudu muafik. Oh, ini ngomong fikih. Kamu itu kalau jadi imam harus layak untuk diikuti, tapi ketika kamu jadi makmum, kamu harus jadi makmum yang baik. Kamu tadi mengatakan bahwasanya pimpinan imam di sini adalah Gus Yazid dan para senior yang lain. Ya sudah, kamu jadi anak buah ya yang tunduk yang baik. Oke. Lah kalau waktu mriko ini dipanggil kali. Niki calon bupati tunggal iki. Terus lah. Lah saya itu kalau badhe mulai niku panggih kula iki. Ayo Pak. Pripun Gus? Oh saya Pak kula ndek ndongaken mugi-mugi panjenengan lek pancen takdire didadosaken kalian Allah Subhanahu. Mugi-mugi saya mesti ngono. Mesti ngono. Penting kuwi. Karena sekecil apapun potensi yang ada, jadi itu keniscayaan siapapun. Ya bisa yang jadi itu bumbung kosong bisa, beliau jadi juga bisa. Tapi saya juga matur bahwasannya jenengan ketika sudah memiliki niatan untuk berkhidmah kepada Kabupaten Kebumen, jenengan harus tahu dan jenengan harus mengerti bahwasannya Kabupaten Kebumen itu pasti akan ada yang mendukung panjenengan dan pasti akan ada yang kontra dengan panjenengan. Dan apapun yang terjadi ketika jenengan Beijing disahno dadi bupati Tamriki, jenengan ya kudu sadar orang yang tidak mendukung itu tetap jenengan kudu jenengan sutreni, kudu tetap jenengan api. Betul saged mboten. Kakek contoh, ana wong tuwa duwe anak 5, 4 berbakti, 1 tidak berbakti. Apakah kemudian wong tua disahkan oleh agama kita untuk kemudian melepaskan 1 anak yang tidak berbakti? Tidak bisa. Tidak bisa. Tidak bisa. Betul sakit. Jenengan kudu tetap disutraini, tetap disaeni. Lho lek kula dadi wong Kebumen, kula matur. Lho, saya kan ngomong, sampean meragukan cinta saya dengan Gus Yazid. Zalim kok. Tapi nalika aku dadi wong Kebumen, aku takoki, jenengan badhe bumbung kosong napa jago? Lho kok tetep jago jenengan Pak langsung. Lho, saya ngomong gitu. Lah iya lho, tenang, pas aku jago jenengan. Karena situasi jenengan itu persis situasi yang ada di Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri itu kebetulan juga bumbung kosong, musuhnya bumbung kosong. Dan jago yang ada itu pada dasarnya bukan jago yang menjadi pilihannya Pondok Pelosok. Tapi ketika kemudian peluit panjang berbunyi untuk menyatakan kompetisi ini mulai dan calonnya hanya itu, yang main hanya itu, ya lucu. Awakmu Piala Dunia, sing ono Brazil mbek Italia, awakmu jago Malaysia, ya koclok kowe. Ini adalah momentum di mana jenengan harus bisa duduk dengan calon yang ada, memastikan bahwa calon yang ada ini harus sesuai dengan angan-angan jenengan, harus ikut membangun. Oke, kalau ancam, itu kan kewajiban kami, Pak. Tapi kewajiban jenengan juga ada. Bahwasannya kalau toh nanti saya tidak bisa dukung jenengan, jenengan aja sampai lalin. Aku ya santrimu, aku ya anak buahmu, aku kira rakyatmu, kudu mau openi. Tidak bisa kemudian pondok sekian banyaknya di Kabupaten Kebumen ini harus semuanya jenengan openi. Betul sakit buatan, apalagi jenengan ini kan gaya nih. Oh, aku ngomong bahasa aku ya pancen ngono kuwi. Backgroundnya kan NO, gitu lah. Berangkatnya jenengan kan dari orang NO. Berarti kan jenengan santri. Kalau santri jangan tahu lah bagaimana cara khidmah terhadap kiai. Bagaimana Kiai Marem? Kalau ngomong itu nih, kalau santai mawon. Apakah kemudian saya harus khawatir membicarakan ini di depan Gus Yazid? Oh tidak. Kenapa tidak? Maka aku yakin. Apapun yang ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap Gus Yazid, kalau memang Gus Yazid itu biniyatin shadiqah, biniyatin khalisah, aku yakin itu adalah yang terbaik. Dan hasilnya pasti akan baik. Amin. Loh, Alman, ini kok Ainun Ato. Itu Gus Yazid itu apal banget, terus beso banget gue ya. Gus Yazid itu beso banget. Lah, apa yang perlu kita khawatirkan? Loh, saestu, kenapa? Dan saya yakin Gus Yazid gak bakal nyerah. Gus Yazid kiai, Pak. Faham, tidak akan pernah menyerah dalam rangka berhikmah ini hanya karena beliau kebetulan orang lungguh nang kene. Tapi aku mau nggih pesen, Pak. Saya ini di Kabupaten Kebumen tidak pernah kesulitan ngopi di pendopo. Jangan sampai nanti jenengan jadi ditakdirkan Allah Taala jadi saya kesulitan ngopi di pendopo gak iso. Kulo matur ngoten teng ngene Pak, sapa mau jenenge? Oke Gus. Ya mbong kita nang gak penting sebenarnya aku ngomong. Loh kenapa saya ngomongnya harus sekarang? Enggak bisa. Kamu ngerepek besok gak bisa. Maka aku wong sing percaya bahwasannya orang itu kalau mau maju entah itu bupati, DPR, gubernur, presiden, ngomongnya sebelumnya, Pak. Bukan ngomong setelahnya. Mergo enggak iso awakmu ngene iki. Ngomong dengan Allah Subhanahu Wa Taala matur ya Allah ya Rabb ya Ilahana. Pokok kula benjing ibadah kali panjenengan, benjing kula poso, benjing kula sedekah, benjing kula salat. Lek pun pasti jenengan lebokne surga, gak iso. Gak iso. Saiki awake dhewe.
Tandangi saiki. Padha. Mana berarti kak omongi, Pak, sama nak janjeni saiki, Pak, aja sesuk. Saya sekarang realisasikan sekarang, jangan besok. Nanti kalau saya sudah jadi akan begini-begini. Oh, nggak bisa. Sekarang, Pak. Sekarang. Kira-kira mau jatah piro ya saiki wae. Lah, iya. Aku aja melu-melu ngomong ngono kuwi wae. Ilang kekiyaanmu, Iki udah tenan iki. Orang batek anu. Lah kula kan santai, mergo kula kan mboten patek demen dadi kiai. Dadi kula nggih santai mawon dilorot. Lah awakmu cek kiai-kiai cek tas-tasan dadi kiai aja muni ngono malah wong suudan mbek awakmu. Aku kan gak wong arep suudan kan repot. Lah nggih kula ngomong, Pak. Yang paling penting dadi pejabat iki siji. Aja bakhil. Jenengan oleh busuk. Aku ngomong ngene, Pak. Ya, kamu ngono wae. Sampeyan oleh busuk, oleh rawat, Pak, tapi aja bakhil. Sampeyan nek bakhil angel. Mergo cara hilyatul auliya. Cara hilyatul auliya, ba'al bukhlu iku min mustaq min salasati ahruf. Al-ba inama huwa al-bala wal kha inama huwa al khusran wal lam inama huwa al-laum. Wah, aku ngomong ngono. Aja sampai bisa-bisa dalil ngono ngawur bupati ngawur kowe. Kok cuma balik karingin, Gus. Balik karingin. Leres niku, Gus. Leres. Aja pisan-pisan kowe dhewe tak bakhil. Dan lagian jenengan mau membangun tim sukses kayak Kaji Leli. Kayak Kaji Leli ning jenengan yakin iso ngopeni Kaji Leli, semangat. Saat ini mesti mboten semangat dukung jenengan aku ngene. Kau ya lho. Tenan kau ngono aku gak mamang ngono iki. Prinsipnya begini. Prinsipnya saya tadi sudah matur kepada Pak calon bupati itu bahwasannya di dalam Kabupaten Kebumen, internal Kabupaten Kebumen ini banyak sekali santri-santri, entah itu dari Lirboyo, dari Ploso, Sidogiri, Sarang tadi saya sampaikan, Sarang, ada Tegalrejo dan pondok-pondok yang lain. Ini kabeh kudu mau sutreni, Pak. Sama harus punya tim untuk membangun ini semua. Jangan tidak. Jenengan datang kemudian banyak orang tidak percaya dengan jenengan, banyak orang tidak cocok dengan jenengan. Ya itu sadar, ini gawan menungso, Pak. Gawan bayi menungso. Nggih, itu gawan bayi menungso. Mboten saged mboten. Kabeh wong mesti mboten tertarik ambek wong liya. Niku gawan bayi. Gawan bayi. Makanya kita ini sebagai santri, kita ini sebagai orang mukmin berkewajiban untuk membangun diri kita sebagaimana dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'min menika ilfun ma'luf. Al-mu'min menika ilfun ma'luf. Jadi santri kuwi, jadi wong iman niku kudu membangun dirinya, menciptakan dirinya sebagai orang yang menarik, kemudian memang benar-benar layak untuk ditertari. Artinya aja sampai hanya sekedar manipulasi, wong nyawang awake dhewe iku ketok seneng, padahal asline ora nyeneng neblas. Santri aja sampai ngono kuwi. Sampeyan kak omong ya, padha apa sing omongin ning Sumolangu mau. Saman kabeh iki iklan berjalannya Simbah Kiai Jazuli. Sampeyan kabeh ini adalah iklan berjalannya Pondok Pesantren Al-Falah Ploso. Baik putra maupun putri, sama saja. Ojo pisan-pisan sama melakukan tindakan-tindakan tolol yang kemudian orang itu menjustifikasi Pondok Al-Falah hanya karena melihat sosok sampean. Harus orang itu memiliki anggapan bahwasanya Ploso, Simbah Kiai Jazuli dan para putra, para masyayikh menarik banget mereka melihat sampean. Wajib. Iku khidmahmu. Makanya didhawuhne ambek Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki didhawuhne. Al-ilmu qad yustadrak atau qad yustadrak al-ilmu wala yustadrakil hikmah wala tustadrakil hikmah. Mungkin sampean biyen zaman ngaji lolak-lolok ora patek pahaman. Mungkin, tapi itu bisa kamu kejar. Tapi khidmah kesempatanmu ngladeni para masyayikh itu adalah kesempatan yang sangat langka. Makanya aja sampai mamang awamu gek nyapo lho wis boyong mangan angel sesuk ngopi apa ora jelas sarapan kangelan kok panggah khidmah. Kowe goblok pancen kowe iki. Bodho sing angel tambah bodho pancen angel tambane. Aku ya ora lek bodho yang angel tambane lho tenan to. Mangkane Imam Qarafi ndawuhne aslu kulli fasad al jahlu. Aslu kulli fasad al jahlu. Semua keruwetan yang ada itu hanya disebabkan ketololan. Itu masuk pendapat-pendapatmu gak jelas kuwi. Maka apa? Bagaimana kita bersikap, kedangkalan cara kita bersikap itu hanya murni karena kedangkalan keilmuan kita. Wis to, apa wae? Awakmu menghukumi wong liya iku. Nyapa to masyayikh kita itu tidak pernah memandang buruk pada orang lain. Ya mergo ilmune nyegara, Pak. Mergo ilmune nyegara. Wong super wet barang panggah disanding ambek bahaya-bahaya. Mergo ilmune nyegara. Lah awake dhewe ndelok wong alok titik peteng, ndelok wong gak cocok mbek dhewe titik peteng. Apa ibu-ibu Yasinan enek uang dijak salaman melengos ngono tok wis wong kuwi nyapa kuwi. Padahal yo hanya penyapa ya dhek mikir iki mau bojoku gak gawekno kopi kok wis gak tinggal ngaji kan yo rodok dosa ta bojoku. Dan lain sebagainya.
Nah itu, makanya Kak minta jenengan semua ini pokoknya yang kompak. Yang penting kompak, sama yang penting kompak. Kenapa saya minta jenengan semuanya kompak? Bukan faktor apa-apa. Kalau ini mengemuti kali wasiatnya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ada beberapa hal yang menjadi keharusan kita ketika kita ini selesai ngaji, selesai nopo ngumboro ngaji. Sama ini kan lunga nang ploso sak mono adoh, Pak. Yo, saiki kan kita kepate adoh baru ke Pak Jokowi to. Ngono ora tau syukur awakmu. Ora tau syukur kowe tau matur suwun Pak Jokowi gak nyawang Pak Jokowi bocah kok koyo ngene piye lambemu. Nah gitu penak dadi presiden sembrono kowe ya. Iya. Kowe kudu syukur. Abdi lam taskuruni dalam taskur man ajritu anni mahalayati. Saiki awake dhewe iso dolan ning Kebumen 4 jam wis teko kene. Bayangno mbiyen 6 jam 7 jam saiki dadi 4 jam. Iku kudu syukur. Kudu syukur awake dhewe. Wong kula mboten nate numpak tol Gus. Salahmu dhewe. Digawe tol koyo ngono aluse kowe gak melu numpak ya tomplok ya anak pikir-pikir. Dawe Sayyidina Ali apa? Ada 3 hal yang harus dilakukan ketika jenengan ini selesai ngaji. Yang pertama apa? Yang pertama adalah imaratu Masjidir Rahman. Aja sampai ono santrine Kiai Jazuli. Aja sampai ono santrine Kiai Jazuli. Ngene. Pertama adalah qiraatul Quran, Pertama adalah qiraatul Quran. Aja sampai ono santrine Kiai Jazuli, sampean niku ora ono bedane nalika awakmu biyen sadurunge mondok sampai sabare mondok. Awakmu kudu beda lah, Pak. Iya kudu ketok tampil awakmu. Kudu ketok lek ketok saiki laku sak lakumu, omongan sak omonganmu ketok ilmiah. Wa imaratu Masjidir Rahman. Jangan sampai ada dari panjenengan semua sebagai putra-putra Kiai Jazuli banjur orang mulang. Orang ngisi musala-musala sengene, langgar-langgar sengene, madrasah-madrasah sengene. Ora kudu gawe pondok dhewe awakmu dul. Sembrono kowe. Ora tau krungu khodamah khudimah kowe. Ya mau lho santai ae nyapa to. Wah ngono. Iku mbiyen kanca aku saiki kon khidmah. Kowe iki khidmahmu ning Kiai Jazuli ora ning kancamu. Ya kok kleru maneh pancen bodho angel nonton. Bodho pancen angel wis lho. Terakhir adalah wattikhadul ihwan. Wattikhadul ihwan, kewajiban kita ketika kita sudah berada di rumah ini menjalin hubungan-hubungan pertemanan semacam ini. Nanti kalau ini sudah kompak baik, kemudian kita menjalin dengan pertemanan kita dengan syatal ma'ahid yang ada. Ya mulai Tegalrejo. Merikan kembali kami Tegalrejo. Kemudian putih namanya Lirboyo, Sarang dan lain sebagainya. Lho niku penting. Saya itu penting niku. Aja sampai ora. Aja sampai gak rukun aku mau ngomong. Delalah temeriku niku enten rencang alumni Lirboyo. Pas lungguh temeriku gak omong. Pak, aku tolong ya. Laporno nek ana santri alumni Ploso, misale ora rukun, ora gelem nyopo kambe alumni Lirboyo. Aku dudono wonge endi bojahe sing ndi Kak sikate. Muga-muga ana lho iya lah ana masalah Lirboyo tidak rene kamu gak ngormati, gak ngajeni dan lain sebagainya. Muga awakmu yo setengah kufur, cocok setengah dolim, setengah kufur. Ya ora iso. Semua masalah kita itu sama. Muaranya pasti sama masalah kita itu. Pasti sama. Ayo mau Lirboyo, mau Ploso lah, mau Sarang lah, mau manapun. Itu pasti muaranya sama. Gurune mesti padha, gak ada. Mesti jiboe sangka. Misale awake dhewe kok Mbah Jazuli kok Mbah Hasim kok Mbah Dim, Mbah Hasim kok Mbah Mahfud misale ngoten. Mbah Jazuli kan sami mawon. Mbah Jazuli kalau tidak lewat Mbah Hasim langsung ke Mbah Dim. Mbah Dim Termas, ya kan? Padha wae. Akan selalu seperti itu. Ning ndi Lirboyo wa kadzalik. Apa meneh aku mau ning Sumolangu. Aku ning Sumolangu nyapa sebab aku teko kono. Aku ora mergo diundang, aku ditimbali, Pak. Mergo Sumolangu niku lak mantu Watu Congol. Lha Watu Congol kan gurune awake dhewe. Mergo Watu Congol iki kabeh masyarakat dhewe ngajine ning Watu Congol. Lah aku dibela mbek Gus Ali Watu Congol. Teko lho ya ning Sumolangu. Bah, musim pandemi lho, Mas. Ya ora teko kak gorok kowe. Gak apa-apa, padha Gus Ali nyawang awake dhewe koyo aku nyawang awakmu. Kowe oleh dadi kiai, awakmu oleh mulya luar biasa, tapi awakmu wis depan mbek wong Ploso, awakmu yo kudu khatam dhisik DKN sik kiaimu DKN utawa kak dekek paksa, terserah awakmu Lah iya to, DKN utawa kak dekek paksa. Lah positif niku. Kula niku nalika kelas 3 sanawiyah dadi murid Gus Najib Daro ini. Ketika saya masuk kelas, langsung Gus Najib dawuh, "Kausar, ora Gus niku aku. Kausar, tolong seluruh atribut kegusanmu cantolno nang lawang. Engko mulai sekolah jipun maneh." Atribut kegusan itu kon dekek sing lawang. Engko nek mulai sekolah kon jipuk maneh. Makane nalika aku dikon nerangne bulet, ya langsung dituthuk. Nah, nggih biasa. Biasa, ya enggak apa-apa. Ya selalu seperti itu, Pak. Kita itu akan selalu seperti itu. Setiap kiai mesti duwe pengapesan. Mereka mesti duwe guru. Kok ono kiai gak duwe pengapesan? Jelas gak duwe guru kuwi. Kuwi majhulu syaihi. Jelas sih. Jelas.
Awakmu positif kuwi, makane gak jaluk kabeh awakmu kabeh ayo sing kompak. Terus nyuwun ngarsane Allah Subhanahu wa taala muga-muga para masyayikh awake dhewe pinaringan sehat. Amin. Pinaringan sehat. Awake dhewe kabeh wong mari susah kehilangan bayi ibu. Jangan sampai kemudian masyayikh kita ini tidak sehat. Jangan, siapapun masyayikh kita. Awake dhewe kudu tetep ndongakne muga-muga para masyayikh sak Indonesia iki kabeh paring sehat. Khususnya masyayikh awake dhewe kabeh. Awake dhewe gak siap jian kehilangan. Wah, kehilangan bayi ibu. Wah. Lek bayi ibu ngono ya wis padang, Pak. Positif. Kowe yakin ora bayi ibu padang? Nggih. Yakin, wajib yakin. Ha iki ora terima setengahku, mesti kufure kowe gak yakin. Lah, positif kuwi. Lah iya to. Coba menawamu santri, kamu iki lek ora oleh duwe ati piye mbek kiaimu gak oleh. Kamu ora tau ngaji hikam. Lah, ma baqiya salikun lam yasil ila maksudihi illa li'atiradin khamirun qalbahu ila ba'di syuyuhihi fi ba'dil awqat. Awake dhewe dadi santri kok sampai urung berhasil nalika wis mulih. Kowe sadar tenan kowe. Iki iling-ilingan tenan omongan kowe. Kowe nalika mulih wis ning omah kok banjur ora patek penak uripmu utawa urung patek masmuk ning ngarepe masyarakat. Kowe iling-ilingan. Apa mungkin awakmu iki pernah satu ketika awakmu nyalai mbek gurumu? Lha tenan iki. Medeni tenan wong guru iki ditakoki, "Napa kok ngoten Yai?" Ngono tok wis ora patek bejek kowe cara hikam. Lha tenan kowe. Wah, cara Imam Kusyairi dosa nang guru iki la taubata lahu. Gak kena ditobati. Ah, makane awake dhewe kan super mantep nek Mbah Yai positif aman. Sing gak aman iki awake dhewe lho, Pak. Sing gak aman ya awake dhewe. Awake dhewe yang kita bisa bicara. Mas Ayih misalnya kayak Mbah Yai Jazuli di kholi. Pada dasarnya yang butuh kholi itu Mbah Yai Jazuli apa kita? Duh, yang butuh keberadaan kholnya Ki Jazuli itu Mbah Yai Jazuli apa kita? Kita, Pak. Langitmu piye? Sampeyan delok to muatok, Pak. Ngaji yo lah pokoke ojo gak ngaji mesti awakmu dadi kiai yo tetep matlaah to, ojo gak matlaah. Awakmu cek kiai Mas kiamat gaya gak matlaah. Jan. Kayak makane Nabi piye nang muatok. Nalika awake dhewe niki mlebu kuburan. Summa qara'a fiha Fatihatul Kitab wa qul huwallahu ahad wa alhaqumut takasur summa qala inni ja'altu ma qara'tu sawaba ma qara'tu li ahli hadhil maqabir wonten sing dawuhaken li ahli hadhil buq'ah kanu lahu syafi'an kanu lahu syufa'a ila Allah subhanahu wa ta'ala yaumal qiyamah. Nalika awake dhewe matehai guru-guru kita, ketika kita ini kemudian dongakne guru-gurune awake dhewe, ora kok dongakne awakmu kok pede men dongakne Ki Jazuli, ya ilah hadrati Ki Jazuli, Allah ifir lahu warhamhu wa'afihu. Moro-moro malah mau tambahi maneh ingkana muhsinan fahu. Lah kowe nyapo ngaji barang kono bocah kocluk. Lah iya kowe cangkemmu muni ngono tok iku wis muga kowe rada dalem kowe. Lah tenan ki nyapo ngono. Kan mesti paling enggak ait alina barakatihi wa ulumahu wa mazayahu. Ya Rabb bihaqqihi wa bijahi intak ya Rabb ij'alni wa auladi wa mamma'i min ibadika sholihin apa piye dan lain sebagainya. Ya ngono kuwi mosok ya Rabb ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fatajawaz anhu ya Rabb yes maksimal yes anta ghaniyun an adabi wis ila akhirih mulai roh kabeh lagi mangkane niku bukan faktor itunya tapi yang paling kita rasa kehilangan kawan tenan masyayikh kapundhut itu adalah kesempatan kita nyuwun pangestu kesempatan kita untuk didukani iku sing ilang. Aku yakin nek beliau tetap mangestoni awake dhewe hayya wa maita. Tetap yakin aku, tetap nunggoni awake dhewe mangestoni. Dia tetap yakin. Masalah dia gak tau didukani lho. Awake dhewe kelangan wong sing iso ndukani adikku bahaya lho, Pak. Aja anggap gak penting dukane Mas Aye. Akhirmu dukamu. Dukane Mas Aye kan idhari syafaqa. Lek dukamu kan pancen idhari nafsi to. Lah iya, Mas Aye dukane penting tenan. Arahan beliau kok dari Gus Yazid. Nasihat-nasihatnya, arahan-arahannya. Gus Yazid mek ora penak matur nek widukane gak penak. Riko nek kan bebas ae gak pas lah ngomong ngene. Monggo ku penting kok dukane Mas Aye. Aku gak dukani Mas Aye nelongso. Alhamdulillah, kula niku termasuk bocah sing paling nakal nang ploso. Dadi akhire kula niku pun rata kabeh dukani kula. Yai Munib nate ngaplok kula. Yai Din nate ngaplok kula.
Apa nih bapakku wis waleh-waleh bapakku ngaplok ya aku. Lagi ya ibu niku nate namung jewer. Mboten nate ngaplok kula. Ya ibu jewer nate. Ya Mahfud niku namung ngelokne tok. Mergo ya Mahfud niku angger ngutus kula tebas rokok ngoten biasane susuke gak kabalekno. Kak tukokno rokok aku ambek belajar rokok masuk. Ampun Gus, ampun rokok iki. Mungkin didukane awe. Saya tadi ya santai ae. Nek Pak Surati jaman semono. Pak Surati, Pak Surati. Nggih. Namung ngoten niku tok maksimal, tapi kabeh tahun dukane. Apa bupat walah nemen bubat dukane aku. Bubat niku mulang ngaji Quran kula dadi waduh. Duka saestu bubat kali kula. Kabeh pun alhamdulillah pun rata. Apa ya muni nonyo nis bendino ya muni. Tonyo, bapak kula aduh. Ya idin niku pisan tok, Pak. Ya idin niku ngaplok kula namung pisan tok. Kejadian teng Mina. Kula dikapok ya idin pisan tok niku. Lakone 3 dina. Langsung pucat kula. Saking bantere, saking atose astane idin. Banter tenan, Pak. Wah, Masya Allah, ya Allah. Jan, kok iso koyo ngono nggih. Pucat kula. Mboten ketok donya niku. Putih. Putih ya. Cara anu kayak suara nging. Ya Allah, alhamdulillah. Ngoten niku sing ngutus bapak, paham? Kula dikaplok iki sing ngutus bapak. Dadi nggih mboten enten alasane asline. Tadi kula kali Yadin mboten gak ada alasan asline. Namung mergo bapak sing ngutus. Itu kok apa sak banter-banter. Alhamdulillah. Barokah Pak santai. Aku tenang ya, nyatane aku yo urip sampe. Mergo gak mungkin beliau-beliau duka mbek awake dhewe kemudian mergo gelo apa gak. Tapi mergo gatine mbek awake dhewe. Mengene awakmu aja salah paham. Aja sampai sampean kemudian menjauh dari Mas Saih mergo merasa Mas Saih pas lagi duka mbek sampean. Jangan. Mas Saih boleh duka sebebas apapun umpamane dia Mas Saih. Tapi aja sampai sampean adoh ke Mas Saih. Sampean kudu tetep nyedek Mas Saih. Tetep ngelendoh, tetep nyedek. Sudah. Pun sing paling penting muga-muga kabeh sampean sehat waras. Anak-anak sing do ngaji kabeh muga-muga paring tekun, paring istiqomah lan bakal muga-muga entuk foto sing Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sampeyan mandeg-mandeg maca selawat, aja mandeg-mandeg maca istighfar. Pokoke muceklane wa makanallahu mu'adzibahum wa anta fihim wa makanallahu liyu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Awes to, amu terus maca istighfar terus ben dunya padang Mas Saih kabeh benar dengan sehat. Ojo lali-lali, ojo kesel-kesel dungane Mas Saih paring sehat. Lan yo dongakne iki Gusti Aziz iki muga-muga paring sehat. Penting Gusti Aziz iki, tenan Gusti Aziz itu penting. Aku nganggap Gusti Aziz penting iki bukan hanya faktor mergo Gusti Aziz dadi bupati lho ya. Ojo salah paham. Aku ambek Gusti Aziz keduen akrab. Bapak kula niku gampangane cara nugasi Gusti Aziz mulai nugasi seneng sampai nugasi paling gak seneng tau dialami. Nggih. Lha saya Gusti Aziz itu setia tenan lho, Pak. Masa bentuknya kayak ngene. Lho tenan oh cuma oh iya. Lho, mboten kadang-kadang bocah kan ngirane jenengan piye ngoten misale. Artine sekelas Gusti Aziz, putra jetis. Iki ambek Mas Saih setiane ora karuan. Aja awakmu terus gak jelas ngono ora duwe kesetiaan ambek Mas Saih, bocah. Wah, lho tenan kowe. Lho tenan. Lan aku yakin Gusti Aziz gak mungkin kehilangan kesetiaannya hanya karena Gusti Aziz kemudian belum ditakdirkan berkhidmah lagi di Kebumen ini. Yakin, aku tetap yakin. Insyaallah panggah padang. Sementing Gusti Aziz tetap sehat. Sehat menggali padang. Nggih. Sampeyan yo semono kok, awakmu kabeh kudu sehat. Lan nek amata kasihah wala hina katibin nafsi. Kamu kudu waras. Iki situasi ini kudu mbok lawan kanthi waras ngene iki. Mas corona jadi Mas masyaallah jenenge tok corona jadi Mas jenenge apik jenenge corona tapi menggemaskan nggih saestu ya Rabb ya Allah kok iso ngoten niku lan manten sing hati-hati tenan sing hati-hati awakmu wis yo kok iso awakmu mau dadi manten dadak model iki ya muga-muga lestari muga-muga lestari gak ono muskilat sing gak mau atasi paham gak? Artinya tidak ada muskilat yang tidak bisa kamu atasi. Kalau muskilat pasti ada. Gak mungkin gak. Ojo mek komentar kowe anake Pak Zuhdi. Bahkan Kanjeng Nabi putrane Said Abdullah enek muskilat ngoten lho Apa nek kowe paham? Cilik kemerutuk kaya ngono. Mesti ada muskilatnya, tapi semoga selalu bisa teratasi dengan baik. Loh iya jelas, no cuma anggap mulai kiai muskilat tok lek bojo. Iya nggih. Gitu makane lho saestu. Kula koyo ngeten gagahe. Getak bojo kula ya hatam. Nggih, tenan kula niku obat-obat aku nyawang Pak Zuhdi lho. Nyawang Pak Zuhdi tok kudu dalil ya. Bojoku cek aku cek, Dik, dawuh Mbah Kanjeng Nabi. Stop, kok sandul dalil. Meneng aku. Meneng cep aku. Aduh iki gawat ya. Gawat iki, Kiai oleh melete ning podium. Ya tak bojone kok klenger dadak
Lho tenan Pak. Lho nggih to Kiai. Lelas mboten. Cocok mboten jenengan. Lho saestu. Debat ambek bojo Kiai gak mungkin menang. Gak mungkin menang. Wong Kanjeng Nabi kalah. Kanjeng Nabi sampai jaluk tulung Abu Bakar untuk jadi penengah. Jadi mediator. Oleh Sayyidina Umar orang galak piye? Sayyidina Umar yo lewat. Setan wis gak wani ngambah kono iki. Kok ada jalan Sayyidina Umar wis setan milih minggir. Ngoten iki yo kelakon digiyetak bojone. Pertama kali Sayyidina Umar digetak bojone nggih kaget. Bantah. Misuh bae Sayyidina Umar. Ya lak misuh tenan. Lambemu coba kira-kira ya. Matamu bojo semua getak iku piye? Cah wedok iso getak bojo. Garwane jawab tegas. Lah wong awakmu mek Umar. Kanjeng Nabi Muhammad khairul bashar, khairul anam. Kekasih Allah Subhanahu wa taala digetak bojone meneng kok awakmu kok arep jawab. Ya meneng genti. Saya tidak langsung meneng. Oh ngono ya. Ya wis ada. Apa maneh Sayyidina Zuhdi. Pikiran nyapa sebab Zuhdi wis dadi kiai, tenar, ngalim, panggah guru. Pikiran ya, semoga-moga kabeh bojo-bojomu do gati mbak awakmu. Oh iya, sementing tenang, paham gak? Gati iku nyebabi awakmu kadang-kadang lara iku mergo awakmu mikir terlalu tinggi. Mikirmu terlalu tinggi, harapanmu terlalu tinggi ambek bojomu. Kula nih, Pak, kula lho, sak gagah kula kaya kula ngeten iki. Kula niku mboten nate ngongkon bojo kula, sumpah mboten nate. Pengen diladeni bojo kula mboten nate, Pak. Saestu. Kula niku misale ngongkon bojo kula njuwule banyu putih nek pikir ping 3, Pak. Perlu gak ya? Aku ngongkon ngoten iki kula malah belani nyekel HP, ngebel diki, ngebel bocah-bocah. Rene wae. Njuwule banyu putih. Kak pikir ngoten iki. Karena ada hal yang jauh lebih penting yang dilakukan oleh istri saya untuk keluarga kami daripada mek ngladeni kula tok. Apa rupane? Rupane atine padang, atine seneng, terus gelem ndongane anak-anakku dadi anak-anak sing apik. Iku luwih penting. Luwih penting. Tidak ada satupun tokoh yang berhasil tanpa memiliki ibu yang dahsyat. Lek bapaknya hebat itu biasa, Pak. Biasa. Tapi nek ibune hebat, anaknya mesti luar biasa. Mbah Nyai Rodiah. Lahirlah Mbah Yaitin. Mbah Yehuda. Mbah Yai Hamim Jazuli. Mbah Yai Fuad Mun'im Jazuli. Mbah Yai Munif. Mbah Nyai Bat Putri. Ibu yang luar biasa. Ikut tok tugase ndonga nyuwun nangis dengan rasane Allah taala, malah mongko kon gawe kopi, budal dhewe lah wis nyapa wae. Atine bojomu kudu padang penting bojo padang ngawur ae. Gak oleh gak padang bojo. Nyapa? Awakmu arep macak gagah karo bojomu, arep nyapa? Dewe Kanjeng Nabi nek aku macak gagah malah mecah lawang. Ora usah jarno ae, gak apa-apa. Sementing orang langgar syariat Allah Subhanahu wa taala, sementing mau tanting dari awal. Dik, aku iki santri ploso. Aku iki santri. Bagaimana kita hidup bersama ini mencetak anak-anak kita menjadi seorang santri. Kowe ngene iki kudu niat. Iki wong nyapa-nyapa, bojomu kang mau demek belas to, mek salaman ngono to. Loh, iya, Pak. Lah iya, cik wong mau demek belas to. Kowe kudu niat. Iki bakal aku jodoh-jodohan iki sampai diparingi anak ambek Allah Subhanahu wa taala, iki arep gak dadekno santri. Arep gak dadekno penerus dadi santri. Terserah tak mau pondok ning ndi terserah. Asal apa paham aku. Sementing kudu dadi santri. Aja sampai ora. Kudu mau cedhek ning Mbah Yai. Wis. Pun sekolah kita niku ngapunten ing Agung. Nggih matur suwun sanget Gus niki. Kula difasilitasi saged panggih bola-bola niki saged guyon gawe bola-bola. Aku ora pengen nyapa-nyapa. Aku pengen kangen mbek awakmu lho. Kok awakmu jek urip alhamdulillah. Aku wis marem aku wis bunga aku. Tenan ya Allah. Gak cedhok awakmu suwi lho, Pak. Masih aku kadang-kadang keseringan cedhok awakmu ya sedih, Pak. Gua kadang lik awakmu, Pak. Makanya aku mau ngomong mbek Zuti. Gus, kula niku asline acara kula tanggal 28. Jenengan saen tanggal 20. Gak iso. Kowe lek gelem engko awan, nek gak gelem gak. Mergo nek aku wis teko ning Kebumen, sing repoti dudu awakmu, sing repoti bocah sak Kebumen. Iku wis melanggar zurhiban tasdad hubba. Lek endang-endangi jarang-jarang ae. Dadi wong marem, wong seneng. Lek kowe bendina ngendangi ngrepoti apa ae. Kuwi jenenge ngrepoti. Wis, ngoten mawon nggih. Ngapunten ingkang agung akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina wa lil muslimin ya rabbal alamin. Innaka antas rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka التواب الرحيم ربنا يا الله ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا
من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا في ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله جميع الأجيب يا خاطئ كل غائب يا جميع الشتات يا مقلد الأمور بيد اجمع إلينا حوائجنا أسئلتنا غائبا اجمع يا رب تلامذ المدادنا أصحابنا أستغفر لا جميع إلا أنتنا على كل شيء قدير يا رب. يا الله اشفنا يا الله اشفنا جميعا اشفنا يا الله شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما أنت الشافي الشفاء ربنا يا الله ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا يسر ولا تعسر تمم بالخير. ارزقنا يا الله التقوى والاستقامة والطمأنينة والسكينة وحسن الخاتمة. ارزقنا يا الله وأولادنا وتلاميذ مدادنا يا الله الصحة والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا سلمنا من آفات الدنيا والدين سلمنا من آفات الدنيا وفتنها يا الله سلمنا من آفات الدنيا وفتنها سلمنا من خوفا وحاذر بحق قولك سلام قولا من رب رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.